Nok nilai geding mojang subang anu gelis wis kabeh kana nok via Singapura aacacane geding asik lain Bunda Ratno Ayah Ratno iya calon tuan rumah ya bibi calon tuan rumah supaya aja pilih kasih wis didadakakan siji baik lagune ayo ang sing penting bareng-bareng hormati ya bibi apa aja cinta bayangan baik cinta wis. Bayangan ya laka sing dituruti bukan ayo. Pada gugat ngkone iya kanggo ayai Naila ayo kasih kusulina mamai Maura unok ayai Naila Dewi Purwati sayo kanggo Om Joy kanggo Om
Mamena jera Demene wis ngoyo Neng mamena jera anake mana nih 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 Anake mana nih